Sampeyan tak critani, santri gak sering kodok subuh, ngerti kodok subuh, salat subuh. Lho ngono iku ya ana hadise, pancen Nabi yo tau kodok tenan, ya repot. Dan hadisnya sahih, mau bedane Nabi pisan sak umur kenapa? Pisan. Lha tapi nak kowe muni ra tau keliru, nek hadis sahih jelas Nabi nate napa? Kodok. Masalahnya beda mbek kita kan jumlahe kan. Tapi kanca kula kurang ngajar, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik wae. Oh, cangkem kok. Ya Nabi kan kodok pisan, jare niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh, diasup. Ya Nabi itu kan poso Senin Kamis ya arang-arang kan, tapi poso Senin Kamis sunat ila yaumil ya. Sampeyan tak critani ben sampeyan ngerti ilmu usul fikih. Kula nu sering sinau usul fikih. Hadis kunut ya kunut kados mazhab Syafi'i ini lho. Kowe aja darani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe. Iku joko ana NU ana napa Muhammadiyah. Kowe sekali-kali nganggo ukuran wong alim, sing kunut itu Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mboten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Muhammadiyah, Imam Syafi'i, NU. Oleh goblok ora barbar. Mulane kula nek takok Gus jenengan kunut ta mboten, aku iku ulama. Dadi aku ora roh NU, ora roh napa Muhammadiyah. Rohku Imam Syafi'i darani kunut sunat. Nak Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani mboten napa sunat. Lah nak partai-partainan polling quick count menang ya menang telu kan? Telu musuh napa? Siji. Tapi Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika beliau berpendapat kunut sunat, itu tahun sekitar 1050 apa 150 sampai 204. Itu Ahmad bin Hanbal masih hidup, Imam Malik masih hidup. Imam Syafi'i pernah dibantah begini. Kamu kan tahu ya Syafi'i bahwa Nabi hanya kunut 1 bulan kan? Masyhur kan Nabi itu pernah kunut hanya apa? 1 bulan. Itu pun kunut nazilah. Itu pun kunut apa? Nazilah. Ini ku masyhur anna Rasulullah qanata syahron yatu ala ri'lan wa dzikwa wa usaya asad Allah wa Rasulullah. Ini utang tag Muslim redaksine ngoten to. Anna Rasulullah qanata napa syahron napa sing ndongakno maksudna napa ala ri'lan wa dzakwan wa usaya asad Allah napa wa Rasulullah. Karena penduduk ini membunuh para hufadzul Quran, para hamalatil Quran. Imam Syafi'i jawab begini. Andaikan Nabi sholat sunat sekali saja qobliyah atau ba'diyah, apa menjadi sunat hanya sekali itu saja? Jawabnya penggemar-penggemar Malik, Allah. Hiya sunatun ila yaumil qiyamah. Saya sampean tak bedai, Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah? Pisan pindho kan, mosok sedekah mulai tangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kamis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan, tapi pasal Senin Kamis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya kudu sunat ila yaumil qiyamah. Karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek delok kias iku ya perkara kan perkara kodok kan perkara. Maksud sekarang kasus kan apa? Kasus kan. Tapi Mang Nabi pernah kodok, kabeh ahli hadis sepakat Nabi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Zaman riyen anak niku. Iqla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Nek ngantuk sare mawon. Nah tapi aku iki wedi nak ra salat subuh jare Nabi. Cara mriki nggih jam kalih. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya yang bangunkan jare. Oh, jare Bilal. Ah ternyata Bilal keturun pisan. Nah itu kan, jadi santri keliru ya penting. Bilal keturun pisan. Mulane ana kiai kok fanatik nemen-nemen ora pati ngalim. Wong kodho iku tau dilakoni Nabi kok dekne gegere gak karuan, paham iki biasa mawon. Jumlahe eling-eling wae. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa setengah 8. Terus Nabi wungu, ya Bilal, janjim piye jare. Jawabe Bilal lucu. Akhodani ya Rasulullah ma akhotta. Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami sami-sami keturunan ya kacau to Bilal. Jare sapa Bilal gak tau nyalano Nabi. Artinya jare soal qadha kan ya sama. Kenapa harus ada yang disalahkan?
Kula nggih ngalami kados jenengan. Saman kalau nggak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahhab itu, Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk sholat qadha? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas qadha ngongkon Bilal adzan. Ayo, Nabi lali qadha barokah ditemukan hukum qadha lah disunatno. Adzan. Lah saiki santri nak qadha rawani adzan. Walane kena qadha kan kudu adzane tenang. Iki sunah Nabi nak qadha iku apa? Adzan. Paham ya? Makanya ora usah berlebihan menganalisis makna ayat ini seakan-akan ada Quran diselipi napa setan. Itu ndak masalah. Artinya ndak masalah toh nanti tersortir. Nggih napa tersortir. Itu disebut fayansakhu wa huma yulqis syaiton tsumma yuhkimu wa napa ayati. Difaham ya, misalnya ana kiai salah nyatane ya ora dadi musibah kanggo agama. Agama ya baik-baik saja. Mulai dulu itu ada kiai punya kasus entah penipuan entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh napa? Dokter. Polisi sing kasus oknum nggih kathah, wong itu tetep butuh napa? Polisi. Mulane kula ngerti keluwi kiai Gus kiai kok sing salah ya akeh. Polisi sing salah akeh tetep dibutuhno, tenang ae. Agama akan baik-baik saja. Wane, kula resah Gus nek ana kiai sing salah, wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah, padha-padha dihisab. Masalah nek wong awam salah terus agak dihisab. Kowe malah tekelek iku mending ngono. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir, lho nek wong awam salah gak apa-apa, Gus iki kiai ora ana ning Quran hadis. Wong awam salah ora apa-apa, nek kiai apa-apa ya ora ana, kabeh salah ya ana napa hisab. Paham ya? Jadi kula suwun ayat ini gak usah didramatisir meskipun membingungkan banyak ulama. Ya kula waca guys, sing komentari Imam Sawi niku. Komentari tafsir napa? Tafsir Jalalain. Mulai ra percaya tenanan. Oleh wis entek ngamek, oleh ra percaya entek ngamek. Kula waca mawon ben. Nak sing alim ya ben iling-ilingan, nak sing ra alim ya ben tau krungu wis. Ben ngerti nak ulama khilaf niku biasa gitu. Kula waca. Bismillahirrahmanirrahim wa ma dzakarahul mufassir ngeten-ngeten terus dikomentari. Qala Ar-Razi jare amma ahlu tahqiq faqat qalu hadhir riwayat batilatun maudhu'ah. Lah ya cerita sing diomongno Imam Suyuti wae sing didhawuhne Imam Suyuti batilatun apa? Maudhu'ah. Batilah iku ora bener, maudhu'ah iku palsu. Mungkin tapi aja melok-melok ngira ulama. Tapi nak kula setuju mbek Imam Suyuti. Saya sependapat model qadiyat itu normal. Nggih napa? Normal. Toh akhirnya tersortir. Nggih tersortir. Niku normal. Misalnya kados utang, itu kan ya normal. Rasulullah piyambak nggih nate utang, bahkan ketika beliau kabundut, iku jek nanggung utang mbek wong Yahudi sing digadeni napa? Baju rompi perang. Mulane umate terus do diutang BPKB barang wis biasa ya. Dhisik Nabi diutang ku jamekno napa? Diran. Baju rompi. Ning wong Yahudi, sanggepe ning non muslim. Lah saiki do keterusan kan do ning Cina jaminane. Lah wis ben kok. Jadi sepanjang ngoten niku nabine wong akeh. Nabine napa? Wong akeh. Kula ngerti-ngerti Gus. Kunut ora kunut sunat ndi? Ya Nabi kunut ya tahu. Ora kunut. Ya tahu. Mosok tafsiri Nabi ya tahu Muhammadiyah ya tahu NU. Ya. Oleh goblok ora barbar. Lha kunut kok masalah NU Muhammadiyah iku ora ana kaitane mbek NU napa? Muhammadiyah. Kabeh ahli tarikh sepakat nak mazhabe mazhabu salasa darani kunut gak sunat nak Imam Syafi'i. Alasan Imam Syafi'i sunnah Nabi itu sekali dilakukan Nabi sekali saja itu akan sunat ila yaumil kiamah. Mulane tawaf wada itu ya sunat. Padahal Nabi melakukan sekali. Malah ana sing bilang wajib. Alasannya Nabi pernah melakukan. Salat sunat qobliyah ya sunat karena Nabi pernah melakukan. Lah kula termasuk ulama tapi Nabi pernah meninggalkan. Lah kula anut sing Nabi ya meninggalkan iku. Ya kira rasa anut aku, goblok kan anut aku paham. Tapi kula sering mboten nglakoni. Alasan kula nggih Nabi pernah napa? Meninggalkan. Paham nggih? Iya kan. Kula sering damu iki cangkemmu Gus. Ya ora sampean darani alasan sunat karena Nabi melakukan. Tapi cara riwayat Nabi pernah meninggalkan. Iya Gus ana. Lah aku ngakoni ngikuti sing Nabi ya pernah napa? Meninggalkan. Ya perkara kan ngoten nggih perkara. Nggih memang enggak masalah kan memang takrif sunat kan dilakoni untuk ganjaran ora apa-apa kan.
Apa bapak kowe sregep sunat terus mbok darani nak ditinggal popo goblok kowe nanteng ijma' ulama sunat kok nak ditinggal popo iku omongane sapa kan malah ora jelas kan. Difaham gini kita niati ngaji fikih. Jadi sampean ngerti logika usul fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau Nabi pernah melakukan 1-2 kali itu akan sunat ila yaumil ya maka siwakan ya akhirnya sunat. Padahal Nabi melakukan ya tidak selalu. Sedekah. Mosok Nabi sedekah terus nggih mboten nggih. Nabi pernah ngurus keluarga, metuki tamu macam-macam. Tapi ya sedekah itu sunat ila yaumil kiamah. Tapi nak kodok mboten. Nah, itu kan kasuistik. Ya sajane ora apa-apa nak sampean yakin ngoten syaratnya wani adzan, paham nggih? Syaratnya wani adzan. Nggih, syaratnya wani napa? Adzan. Nek wani adzan nggih monggo. Padahal kadang pondok wageng sing kodok niku separo. Pondok ageng kadang sing kodok napa? Iku nak disunatno jamaah. Itu tetap sunat jamaah lho. Nggih sunat. Adzan kok iso dadi jamaah tandingan. Wah, ngeri tenan itu jamaah napa? Tandingan. Ya pas itu Nabi mang akhirnya Bilal disuruh adzan terus salat subuh gini apa? Jamaah. Mulane tengene bab qada wa yusannu fil qada jamaah. Kama warada fil hadis ngene-ngene. Paham ya? Terus kula suwun basyariah Rasulullah itu enggak mengurangi derajate sinten Rasulullah. Justru itu dadi sunnatan muttaba. Eling-eling nggih ma kuntu ansa walakin unassa napa li as-sunnah. Dadi aku iku ora lali tapi sering diparingi lali pangeran ben laline iku dadi sunnah. Dadi ben terus dadi sunnah ila yaumil kiamah. Wala yazalul ladzina kafaru lan ora gingse-gingse sapa alladzina sapa ngake kafaru kang padha kafir sapa ladzina. Nggih dugi niki wali alama nggih. Wali alamalan supaya ngerti sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa ladzina al ilma ing ilmu ay tauhid tegese tauhid wal Qur'an lan Qur'an. Wong sing terpelajar iku ngerti annahu sak temne Qur'an iku al Qur'anu tegese Qur'an iku al haq iku barang hak mirabika sange pangeran sira. Fayu'minu bihi mongko dadi iman sapa ahlul ilmi bihi kelan Qur'an. Fatuh bita mongko dadi tenang etwat ma'inna tegese dadi tenang lahu krana are Qur'an apa qulubuhum apa atine para ahlul haq utawa ahlul Qur'an utawa ahlul ilmi. Wa inna wa halan satana wa ta'ala iku lahadil ladzina yaktine nunjukna wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina ditunjukna ila siratin maring dalan tariqen tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wala zalulan ora gingsir-gingsir sapa alladzina kafaru wong sing kafir selalu fi miryatin iku ing dalam kemamangan saking tegese kemamangan menuju saking Quran. Lah niki dalil kula. Soal wong kafir meragukan Quran mergo alasane Muhammad tau lali. Lho zaman Quran Nabi ra lalillah wong kafir ya wis napa ra ragu. Dadi kara iso di alasan kalau Quran pernah dipalsukan setan berarti kok ora wong-wong mamang. Lho nek kelakuane wong kafir ya mamang terus. Lah kelakuane ahlul ilmi ya mantep terus. Wong iso bedakno ndi sing gaweane setan, ndi sing asli. Disebut waliya lamal ladzina utul ilma. Lah nek wong kafir wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim min. Mulane kena ning sosial mek masyarakat itu biasa mawon nggih. Sing biasa merengut nggih merengut mawon. Sing biasa guyon nggih guyon mawon. Kowe ora usah nak merengut terus kok darani tangga piye. Lha nek sing wis ora seneng kowe ramah lah ya tetep ora seneng blok goblok. Mulane kula ngiyai nggih model ngaten iki guyon terus. Misale ana sing ora seneng, Gus Bak ngaji kok guyon terus aku ora cocok. Lah aku ora guyon lah, nek kowe wis ora cocok, pancen sawale ora cocok blok goblok aneh-aneh. Aneh-aneh. Wong ora cocok ora usah mbok bela-belani. Paham ora usah apa? Mbok bela-belani. Misale ke di bojo, mari ke wani wong lanang, lan aku ora seneng. Ya awale ora seneng sepen wayang, wae sugih, wis biasa ae. Cek wani ra wani wis wayahe ra seneng, wis kesuwen. Wis wae napa? Kesuwen. Lah engko nek seloro seneng menen biasa. Ora usah alasan, seneng ra seneng asline ora usah napa? Alasan. Cuma pantese ra seneng di alasan. Mari ke wani wong lanang. Iku alasan pantes-pantes. Masine yo ora. Zaman rong wanillah semuanya mempertimbangkan wae yo blok goblok aneh. Wis gawan mapan, gawan napa? Mapan mek gawan wong lanang. Lah untunge kok diwedi barang lha iku terus barokah akhirnya itu kan. Paham ya, jadi dawuh Imam Ghazali ora ana seneng gedeng ana alasane ora ana. Mulai dhisik seneng gedeng tanpa napa alasan. Sayyidina Umar pasti sahabat kabeh ora seneng. Mergo wong kok kerenge ngono. Jare Sayyidina Umar malah beneran kan ora seneng kerengku ya.
Jare lah sebutin. Malah aneh kan nak kereng dadi sunah Nabi, wong sunah Nabi ku mengsem. Lha tenang ndekne jawab piye karepe. Wong disalahno kok tenang ndekne. Ya sudah. Kula riyen nggih bapak nggih luwih parah timbang kula. Bapak nu seneng ape kapundhut ngono guyon. Ternyata ketika saya tanya alasannya kan santri masyarakat itu wis bingung mikir utang, mikir keluarga. Pas ngaji mbok bingung ngono pisan malah dosa. Artinya yang ngaji itu kan sudah orang-orang bingung kan. Mulai utang, keluarga, semacam-macam. Lalu jak ngaji mbok bingung ngono meneh kan dobel napa? Dobel. Padahal hiburane dangdutan niku nyenengno mergo nglalekno masalah. Lah nek kiai kabeh nambahi masalah berarti menarik dangdut kan. Lha iku istihate kula, istihate bapak. Nek sampean ra cocok ya ora apa-apa. Mergo wong nak wate ora kuat, nak lucu ku ya dadi elek tenan. Ya senajan sing nak pe model sampean nak tiap mulang nangis nggih monggo iku hake jenengan. Sing kula guyon nggih hake kula. Paham ya? Mulane niki jarene dawuh Allah. Kowe ora usah mikir, lho Quran kok disusupi setan, kok wong kafir rak mamang. Lho nek wong kafir selawase. Mamang. Lah wong mukmin kok ora ragu, ora ngarah. Waliya alamal ladina utul ilma. Gini wong seneng wae. Ono calon presiden kok merengut terus jare sing seneng, wah itu pemikir serius. Ah repot. Ono presiden guya-guyu itu ndak serius kan. Jare sing seneng walian. Presiden kok besengut, apik sing ramah, sing blusukan. Waduh repot. Jare sing ra seneng, apa menyelesaikan masalah. Waduh ora bare kan. Sing sitok darani blusukan iku bukti merakyat, sing sitok darani itu ndak menyelesaikan masalah kan gak ono bare. Sampeyan yo takon, "Nah cara jenengan, lho aku wong para pangeran. Waktu izuman tasa, waktu zulman. Tasa mbah terserah pangeran, sing menang ya berarti diangkat pangeran selesai. Aku wong iman kok dadi analisis goblok tapi. Kula sering tanglet iki, Gus, nek cara jenengan presiden sinten? Aku wong mukmin. Dadi sanut ae keputusane pangeran di sing diangkat pangeran. Berarti jenengan agak jelas. Ya kabeh kawula ora jelas, wong pengamat yo ora jelas, wong ndekne mergawe. Ya bener. Pengamat itu mergawe mboten. Mau mergawe kok mbok rungokno ben kono nek ngomong ya ben ngomong ae. Lha iya kowe koalisi politik ya ono niate mergawe kan padha normale. Wis biasa mawon mboten usah berlebihan nggih biasa mawon. Ya ono pengamat sing ora niat mergawe jajal ilmune. Ndekne dhewe ngrasa jajal. Wong tiap ngomong ini ada margin errornya sekian. Kalau kondisinya seperti sekarang yang menang ini wong takokane sok ben kok ukurane napa? Saiki enak nek ngamat ben ra disalahno. Kalau trennya kayak sekarang pasti yang menang ini. Wong takokane sok ben sing menang sapa kok trennya. Ya tapi ngomongnya pinter ya menarik napa? Lah kowe wong goblok ya tertarik pisan. Ayo repot. Wis biasa wis ben ngono yen rezekine pangeran jembar wis kabeh entuk rahmate napa? Pangeran bar to kok repot. Wong kula dhe kiai sing rodok tabib kanca kula rodok dukun. Gus jenengan ojo bakas fatwa dukun niku haram. Kula lah yakin haram iki urusan rezeki. Wah, ndak jenengan ikhlas lho Gus kula kelaparan. Waduh. Kok terus ditarik urusan ndak jenengan ikhlas lho Gus kula apa? Kelaparan. Jenengan ngono wong alim, tenang ae kula. Yo kudu dukun ngeten iki. Akhirnya kula nggih lemes. Ora, wong alim lah dhe keyakinan nek rezekine pangeran jembar iso entuk tok kowe barang ayo mending ngono. Cuma nek kon ngalalo dukun ya keberatan wong aku wong alim. Ya tapi meneng ae. Oh, cangkem. Angel nuruti manusa wae, angel sing ngono iku. Dadi dawuhe pangeran iku ora bakal rubah. Dadi kira usah mempertimbangno wong kafir sing ra seneng napa Quran. Mergo wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim minhu. Dadi wala yazalul lan selalu ora kincir-kincir sapa alladzina wong akeh. Kafaru kang kafir sapa ladina iku fi miryatin ing dalam kemamangan saking tegese kemamangan minhu saking Quran il Qur'ani tegese saking Quran bima klan perkara alqahu kang numibanahu ing wong kafir sapa setan ala lisanin nabi ing atase lisane kanjeng nabi summa ubtila mongko nuli den batalno apa ma alqahu setan nak summa abtala ge mongko nuli batalno sapa Allah nggih sami nggih hatta tak tiasi teko ing wong kafir apa saatu kiamat baghtatan kelan mendadak saat mautihim tegese wektu matine wong kafir ail kiamati utawa awil kiamatu utawa teko apa kiamat fusatan kelan mendadak awayati atau teko ing wong akeh apa adzabu yaumin apa siksane dina aqimin kang menghancurkan kang ngilangno nasab to kang iki kono namanani gabuk dina sing marai habis ludes lho entek lho mergo ya kiamat maksud
Wonten sing darani kiamat maksudnya. Huwa ta yaumun akim yaumul badrin perang Badar. La khaira ora ana kaapiane mujud fi dalam perang Badar lil kufari kedhe wong kafir. Karihil akim kaya dene angin sing iso memusnahkan apa wae. Allah tikang la tak tikang ora teka poreh, ora teka bi khairin kelawan kaapian, bi khairin kelan kaapian. Au huwa ta yaum ku yaumul kiamat dina kiamat. Manane lale la ora ana wengi ku mujud lahu kedue dina kiamat. Al mulku yauma idzillah. Al mulku te dina al mulku te kerajaan yauma idzin dinane kiamat yaumul kiamat tegese dina kiamat lillahi kagungane Allah wahdahu. Nggih kula wau kan utang sitok nggih ayat sitok sing wau maknane angel kalian ayat nggih mumpung kula eling nggih dadi kersane sing biasa nate ngaji ta nate mondok niku ngertos nggih. Ashabu ayatin fil Qur'an niku nak i'rab niku tenggene ayat ya ayyuhalladzina amanu napa syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu khinal wasiyatis nani zawa adlim minkum aw akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asobatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'dis sholati fayuqsimani billahi in irtabtum la nastari bihi thamana walau kana dza qurba. Iku Syekh Nawawi Banten ngomentari ayat niku hadhihi ashabu ayatin i'roban fil Qur'an. Iki ayat paling angel i'rabe napa ning Quran. Tapi nak makna paling angel ayat iki wau sing wa ma arsalna napa min qabli kamir rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna napa al-qasyaitan. Dadi ning Quran namung wonten kalih ayat sing angel cara ulama. Lah alhamdulillah cara jenengan sing angel ku kabeh paham ngene dadi ya akeh jenengan iki. Tapi pancen ketoke ulama lah ora iso tenan nafsiri ayat wae. Pancen bingung. Kula ndelok tafsir sekian tafsir, itu ndak ada yang tuntas. Pancen angel tenan. Bulet tenan, Eropa ini bulet. Sebetulnya ada satu lagi tapi enggak disepakati ulama. Gini ku tegene ayat itu qul ta'alu atslu ma harrama rabbukum alaikum alla tusyriku bihi wa syai'a. Tapi Syekh Nawawi Banten itu yang gak ada tafsir Munir jalan pintas. Dadi piyambake mau kangelan. Dadi maknane ngeten. Qul ta'alau, katakan pada mereka yang ahli kitab, ta'alau, mereneo, atlu ma harrama rabbukum. Kowe tak wacakno barang sing diharamno kowe. Terus Allah tusyriku bihi syai'an mestine kan tidak musyrik itu barang yang diharamkan atau barang baik? Barang baik kan? Makanya kalau jadi badal dari harrama kan salah kan? Senawi nak manani qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Waqaf. Terus Allah tusyriku bisean badal sangka atlu, badal sangka apa? Atlu. Sini kamu saya bacakan apa-apa yang menjadi larangan. Satu, kamu dilarang syirik. Jadi nak maca. Mulane jare Sarah-Sarah iki piye maksudnya Senawi kok jalan pintas, tapi tadi bener. Jalan pintas tapi dadi apa? Dadi napa? Bener. Jadi ulama nu nggih lucu nggih. Dadi kadang maknani ayat sing ruwet tuh dekne nganggo jalan pintas, tapi malah dadi napa? Bener. Mulane kadang ana hadis sing jelimet itu terus kadang wong alim nyimpulno pokoke maksude ngene padahal ra iso nerangno dene. Lho nggih to nggih misale kula ngengken ruhin. Hen aku ndek tamu 10. Tukokno sate klathak sing kira-kira kena dipangan wong 10. Nak iso sing anget sing enak nggo hormat tamu. Ruhin nyimpulno sederhana. Pokoke kira-kira wareg kabeh. Ngono kan gampang dene ora usah nerangno detail. Pokoke kira-kira wareg kabeh. Akhirnya rantuk sate kuwathak untuk pecel apa takoki. Lah kok ngene kan? Ah sementing wareg, Mbah, sementing ya selesai ya bener. Karena nyebut sate itu bagian sangka contoh alat go hormat tamu, tapi bentuknya tidak mesti sate. Lha iku paling angel nggo memahami hadis. Jadi kadang Nabi menyebut satu kaifiyah, tapi kaifiyah ini tidak mengikat karena kondisi zamannya berubah. Lho nggih to, misalnya Nabi ngendikan zaman Sugeng Nabi ngendikan Jong kowe nak kepengin disenengi wong, nak ketemu sapa wae sing nyenengno wong iku. Terus ulama menafsirkan kecuali di barang haram gini, di barang haram gini. Disebut enggak boleh mudahana dalam barang haram. Tapi akhirnya semua ulama itu sepakat. Misalnya Wali Songo, dia tidak berani pakai fikih di Indonesia, pakai ilmu napa tasawuf. Karena Nabi ngendikan kowe nak dakwah wal ya'ti ilan nas ma yuhibbu ayyuta ilaih. Kowe sowan ning manusa sing kira-kira barangmu nyenengno umpama kowe dadi mukhatabe. Ya ampun kan akhirnya itu kan Nabi dulu mencontohkan begini-begini
Wes zaman akhir nyontokno beda. Sing masyhur nggih sing dicontokne Imam Ghazali. Sapa wonge sing ngusap sirahe cah yatim mergo sakake sok ben digiring ning swarga mbek aku. Nah kena wong medhit ngusap tok jare Imam Ghazali. Maksude Nabi ora ngusap sakake, atok ora ngusap ngekeki dhuwit timbang ngusap. Ora ngekeki dhuwit. Imam Ghazali wong kok pinter ngono. Mergo dekne mangkel zaman iku ya susum ngusap tok. Ya pancen hadise niku ngusap. Lha iku contoh Nabi nyebut contoh tapi sementing ora contone napa? Sedekah kok aman-aman. Ngusap bae. Kon cayate mrene cung diusap. Musibah tenan blok goblok. Oh sing penting duwike kok malah mbok usapi terus. Mbok ya bunga-bunga piye maksude? Maksude ora ngono ya syukur-syukur loro-lorone. Artinya diusap iso digenti didekap digandeng. Lah nggih, usap iso digenti misalnya adat Jawa didekap digandeng. Tapi semangate sedekah. Jadi saiki nek misalnya pertanyaan, ngusap tek hadis persis. Sedekah ora ana teke. Dhuwur sing ngusap mergo ora hadise. Oh goblok. Medhit de dalil. Wah, medhit de apa? Dalil. Lha iku ilmu hadis paling angel disebut Nabi tapi mau ba'dus suwar. Tapi semangatnya itu sing dimaksud. Nggih to, misale Quran piyambak sering ngoten. Wong tuwa ku piye? Fala taqullahuma uffi wala tanharhuma wa qullahuma qaulan karima. Hubungan mbek wong tuwa iku piye? Sing penting aja muni jancuk. Ya aja nyentak. Terus kowe wong tuamu lara ora duwe dhuwit ora mbok kei dhuwit. Wong tuamu ora blanja ora mbok kei dhuwit alasane sementing kula mboten nate nyentak. Goblok. Maksude iku fala taqullahuma uffin aja geman nyentak. Mergo nyentak iku nglarakno wong tuwa. Luwih nglarakno nek butuh dhuwit ora mbok kei. Wong nafsiri ngono kok ora iso, paham ya? Mulane wong kok terikat tek ya bentone ra karuan, paham ya bentone? Mulane jare Zakaria Ansori, kebodohan umat Islam mergo terikat tek. Lah saiki sithik-sithik endi teke hadis? Wong ora butuh tek kok golekno napa? Tek. Endi sunah Rasul? Ora butuh sunah Rasul, maknane karuan. Paham ya? Umpama wong sesuai tek kan birrul walidain sementing fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Nah, kan kathah to tiyang sopan-sopan ra tau nyentak wong tuane, tapi ora tau ngekeki napa? Duwe. Jare alasane sing penting enggak pernah membentak. Ya maksudnya Nabi ora ngono. Jare Imam Ghazali ku kecelakaan ilmiah paling banyak dadi penyakit wong saleh. Jadi perkara niku. Kathah to gerakan pengusap kepala anak napa? Ya wah ya saya. Iki aja melok-melok, penting iku keliru sini. Pastikan kalau iku napa keliru. Maksudnya Nabi ora ngono. Dadi ngusap cah yatim maknane sakake cah yatim. Ora mbok usap lah mbok transfer. Lah nek ngono enak ngger ana cah yatime beda kabupaten, beda provinsi wis ora kena khitab kan gak kena diusap wong adoh. Ya wong adoh kena mbok transfer le blok goblok aneh-aneh wis. Ngomen usap-usap terus. Parah. Eling-eling guys, dadi sing penting salam template napa usape. Kalau lembek, tugale wong kok hormat kiai lah, mbek kiai ini diluk terus, kiai ini kelaparan di bar, ayo repot. Mau diluk tok, aku kiaimu tetap kelaparan, blok. Jadi sementing takzim, yo repot. Tapi buatan nyindir biasa mawon. Maksudnya biasa, ben ngerti sampean penalaran hukum itu ben apa? Ngerti, biasa mawon buatan. Paham biasa mawon. Dadi fala taqullahuma napa? Ufin. Kula niku sinau kula niku kathah dadi roh. Kula riyen nggih janggal ketika Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Nawawi nggih statement tek yang disebut Quran dan Nabi itu kadang la yuradu bi ainihi, tidak maksudnya ainnya itu tapi semangatnya. Lho nggih misalnya ayat malih tak contoh. Ben sampean ngerti, nah ini banyak sekali. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Wong sing mangan donyane cah yatim iku sok ben mlebu neraka. Terus kowe ngene, aku ora mangan kok HP tak nggo kok. Sing haram ora anak napa? Mangan. Wong ayate yakuluna. Oh wong sarap ya. Maksudnya wong sing mangan donyane cah yatim berarti ngrusak donyane cah yatim. Sebab iku apa saja sing jenenge ngrusak ya mlebu ayat itu. Ora kok PP ayate yakulun terus contohnya mesti mangan. Lah saiki akeh juga bahsul masail. Wong takbire ngene kok dipahami ngene. Mulane kula niku pensiun dadi lajnah gara-gara ngadepi basul masail melok bento anut kowe. Dari takbire gak sore iki karena teke ngene kok jenengan pahami ngene.
Lah aku melok bento katut kowe. Lha nggih to melok bento kan? Jadi banyak sekali teks itu tidak dimaksudkan lafadz ainnya itu tidak. Kados wau mereka yang memakan harta anak yatim. Maksudnya ngerusak napa makan? Ngerusak kan? Sing kula gawe guyonan bolak-balik ngene iku wis kaya kiaimu nak ngandani jong nak mangkel mbek bojomu aja mbok taboki, aja mbok tangani. Maksudnya aja mbok sakiti, ora iso. Tak idak-idak iki. Sementing mboten kula tangani, ora repot. Mergo teke aja napa? Tangani. Terus solusine disaduhe. Ayo repot. Parah ya. Napa? Parah. Bodho ngeten iki ilangane yo angel. Lah kula termasuk kiai ngalim cek sering dibantah. Teke mboten ngoten, Gus lafate ngeten. Waduh. Anut kowe melok goblok ya. Tapi yo lumayan rada iso janggal ngono yo lumayan. Tapi lumayan, tapi yo parah. Tapi napa? Deleng-eleng ya, ayat tersulit di Quran tuh hanya dua nih cara ulama. Dene cara sampean akeh ya alhamdulillah. Cara ulama namung ayat mau. Secara makna ayat tadi nak secara i'rab napa? Wow sing napa? Syahadatu bainikum idza hadara napa ahadakumul maut. Al mulku yauma idzil la te kerajaan yauma idzin dina kiamat yaumal kiamat kulillahi mukagungane Allah sarasan wahdahu halis sijine Allah. Wa mau te perkara tadom manat hu kang nyimpen apa wahdahu wa ma tadammanahu minal istiqrar wa nasibun lidzuruf wa ma te apa wae tadammana kang nyimpen apa lafat mulkuhu ing minal istiqrar saing mana istiqrar iku nasibun iku nasabna lidzuruf maring dzaraf kis kamane dzaraf e mansub ambek lafat muqaddar ge biasa cara nahwu. Dadi zaidun kainun fitari riyen ki bisri rembang abae Mbah Mus. Riyen nate debat mbek kiai padha nahwune perkarane guyon. Ya guyone kiai ini tak dudono guyonane kiai. Zaidun fidari nak sampean latihan nahwu kan maknane zaidun utawa omah iku fidari tetep ing dalem omah. Ai kainun fidar. Iku bantah-bantah. Fidari muta'alliqun bimahdhufin. Takdiruhu zaidun kainun fidar ta mustaqirun fidar. Tapi ora takdire ora oleh diketokno. Jadi sing sitok kiai maknane zaidun utawa zaid ku fidari omah. Lho takdire kainun cung kudu mbok sebut. Santrine te pinter. Jarine ora oleh disebut, nek disebut jenenge ora takdir. Jadi akhirnya bantah-bantahan terus sing sitok muni disebut, sing sitok ora usah napa disebut. Mujare ora ketok obah kok jenengan sebut, tak dadi ketok. Ayo repot. Ya udah gale cangkem elek. Cung tak omongi iki rahasia, omong nambah kersane mboten. Ya itu gale cangkem ngoten nak repot. Cung kita omongi tapi iki rahasia. Iki nek ngoten omong-omongno mbah rahasia kok jenengan omong. Ya ora bener ya rahasia kok beda apa? Diomongno. Ya tapi kan ngomong ngono iku mangkel to. Maksude rahasia aja omongno wong liya. Ya repot dadi. Ya lafat kainun mustaqirun nahwu ngoten niku. Tukang ngono tapi ora oleh ditakdir. No, tapi nak ngerop ditakdirno. Iku riyen guyonane kiai-kiai niku. Yahkumu ngukumi sapa Allah taala bainahum antarane mukminin lan kafirin. Ai bainal mukminin tegese antarane mukmin wal kafirin. Bima lan perkara buyina kang den jelasno apa ma ba'dahu kang sause iki dawuh rupane falladzina amanu. Allah ngekeki hukum piye falladzina mung te wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amilus solihat iku fi jannatin naim ing dalam swarga kang penuh nikmat. Fadlan kalawana dadi anugerah min Allah sange Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika mir rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna alqas syaitanu fi umniyati fayansakhu wa huma yulqis syaitanu thumma yuhkimu wa ayati wallahu alimun hakim liyaj'ala ma yulqis syaitanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id wal ya'lamal ladzina utul ilma annahu al-haqqu mir rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha lahadil ladzina amanu ila siratim mustaqim. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus sapa ingsun min qablika sanging sedurunge sira Muhammad min rasulin saking rasul sapa wae wala nabiyin lan nabi sapa wae
Mir rasulin huwa te kang aran rasul ku nabiyun ku nabi umira kang den perintah sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah bitablihi lan nyampekno dakwah wala nabiyin lan ora nabi maknane nabi ku lam yumar tegese ora den utus sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah aku ora ngutus rasul lan nabi illa idza tamanna kecuali nalikane maca sapa nabi qiraat tegese maca sapa nabi Nabi nak maca Quran utawi maca ayat-ayat suci alqoi numibakno sapa asyaitonu setan numibakno fi umniyatihi ing dalam wacanane Nabi qiraatihi tegese wacanane Nabi setan numibakno utawa ngekeki kegaduhan mak ing perkara lesa kang ora ana apa ma iku minal Qur'ani saking Quran rupane perkara yardohu kang seneng hu ing mas sapa al mursalu ilaihim kang den utusi atau kang den tugasi sapa ilaihim maring al maksudnya masyarakat mersali ilaihim waqat qara'alan teman-teman mau sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi suratin najm ing dalam surat najm bi majlisin ana ing siji tempat ming Quraisyin saking wong Quraisy nabi maos ba'da afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra Nabi sausé maos ayat afara'aitumul lata wal uzza mana tasalisatal ukhra. Bil ka syaitani kelawan oleh numibakno setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi. Min ghairi ilmihi klan tanpa persane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi klan ilqa syaitan. Tahu-tahu terdengar oleh mereka apa pacanan tilkal khoroni kulaula wa inna syafa'atahunna la turtaja tilkau te mengkono lata lan uzzalan manat tilkau te mengkono lata uzzalan manat iku al khoroniku iku pira-pira pelantaraan nggih burung-burung pelantaraan sesuai perantaraan al ula kang luhur wa inna syafa'atahunna lan sak temene syafaate lata uzza manat iku la turtaja yektene iso den arep-arep apa syafaat Fafarihu mongko bunga sapa al musyrikun bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah ilqa syaitan utawa ayat wau ayat sing dianggap ayat maksudnya. Summa akhbarahu mongko nyiritani hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibril bima kelan perkara alqa kang numibakna hu ing mas sapa setan setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi min dzalika saya mengkono-mengkono kabeh. Fahazana mongko susah sapa Nabi. Bareng Nabi susah fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Jibril to fasulli ya mongko den hibur sapa Nabi biadil ayat iklan ayat utawa fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Allah nggih samine nak Jibril ya krana diutus Allah nak Allah nggih krana ngutus Jibril biadil subhanallah biadil ayat iklan ayat lihat makna supaya tenang sapa Kanjeng Nabi fayan sahu mongko menghapus sapa Allah Mana yubtilu tegese batala sapa Allah mak ing perkara yulki kang lumibana apa setan. Sumayuhki mongko nuli ngukuhna sapa Allah nguwatno ayat ing boro-boro ayate Allah. Maknane yusbituha tegese netepna sapa Allah ing ayat. Wallahu ta Allah iku alimun dat sing pirsa bil ka setan iklan oleh lumibana setan mak ing perkara. Zikra kang den sebut apa ma. Hakimun turdat sing bijak fitamkinihi ing dalam oleh ngekei kesempatan Allah minhu sangking ikilah setan utawa minhu min ilqa syaitan ya. Wis ora usah kena ditakokno ya falu nglampahi sapa Allah taala mak ing perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah ing mah. Liyaj ala ma yulki syaitan. Liyaj ala supaya gawe sapa Allah mak ing perkara yulki kang numibana apa setan digawe fitnatan ing isu utawa ing fitnah mikhnatan tegese ing ujian. Lilladina kedhewe ngakeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te lara syakkun tegese kemamangan wa nifaqun lan kemunafikan wal qasiyati lan wong sing atos sapa qulubum apa atine alladina ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik maknane atos angqabulil haqqi sangka nampa kebenaran wa inna dzalimin lan satemene pro-pro zalim il kafirin tegese pro-pro kafir la fisika ken yektine ing dalam perpecahan baidin kang adoh khilafin tegese khilaf pertentangan tawilin kang panjang ma'an Nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan pira-pira mukmin haitsu jaro sekirane lumaku ala lisanihi ing atase lisane Nabi apa zikru alihatihim apa nyebut pangerane kufar bima klan perkara yurdi kang ridakno apa ing kufar
Suma abtola mengkono libatala sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono mayul ki setan. Dalika ing mengkono-mengkono mayul ki setan. Gini ki rungokno tenan ini termasuk ayat sing paling membingungkan semua mufassir nggih, mulai dikarangnya tafsir sampai sekarang. Kula baleni malih. Terus di Quran itu ada ayat tersulit menurut semua mufassir. Mulai era Ibnu Jarir At-Tabari tahun 300 sampai era Imam Suyuti tahun 911. Nggih sampai era saniki. Termasuk sampean bingung, berarti padha be ulama-ulama riyen paham ya. Terus bingung niku ya sah. Ulama riyen nggih sering napa bingung. Karena tafsiran apa saja tentang ayat ini itu pasti dilawan oleh mufassir berikutnya. Mufassir yang melawan juga nanti dilawan oleh mufassir apa? Berikutnya sampai kiamat. Itu ada 2 ayat yang as'abu ayatin fil Quran, ketika ulama-ulama ayat tersulit ning gone Quran. Kula badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Tidak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran itu setan berhasil memasukkan 1-2 frase kalimat atau sebuah qodiyah, cara bahasa Arab qodiyah, di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Lah wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Quran? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah, terus kacau kan? Iku tunggale ana kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rada ilmiah tapi mangkel lo kiai yo menungso salah yo oleh. Mulane nek seneng biasa wae iki ora tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan, tapi keliru kan? Ngel-ngelo kiyaine kan ape salah ra iso kan? Ya pusing kan apa? Pusing. Lah kula wong seneng sing jenis loro iku padha ra senenge kula, paham kula. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar nggih kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qodiyat. Qodiyat itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Itu tidak ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qodiyat napa? Asy-Syifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini itu sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi. Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, jebule Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis sahih dulu. Bareng 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados Ruhin ora jelas-jelas seneng den. Cocok iki nasaman suwi sesuk wis salate dhuwur gak 4 rakaat tapi pira? 2 rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat dhuwur 4 rakaat jadi 2 rakaat ya berarti mansuh kan yang 4 rakaat menjadi apa? 2. Ana sahabat sing rondok ra sopan, mulane wong ra sopan itu ya penting. Mergo Abu Bakar sopan rawani napa ta? Takok. Bareng Nabi badhe kundur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Kila sholat duhur, kila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini duhur. Kok pantas lali panas-panas napa duhur. Tapi memang riwayat itu antara duhur dan asar. Sampeyan ora usah takok.
Kejadiannya satu kok khilafi dzur bi asar. Masalahe wong lalinan ku pirang-pirang, sahabate nerangnone zuhur, lah tabiine lali asar. Tabiin tok ruhin. Lah kados ngaji kula ngoten potensi dipelintir kan pun kathah. Siji sing niat, nomor loro sing lali, paham nggih. Nomor telu ngrasa iling tapi goblok. Lah iku melintir padha ya repot to. Dadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham nggih. Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham nggih. Jadi potensi keplesetnya hadis itu memang rawi yang begitu. Nah, dari Imam Malik ahli hadis itu masalah. Angger sing soleh itu mesti ngatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham ya. Gawane wong cerdas nambahi. Ya perkara kabeh, dadi perkara. Ayo gawa lah anak sing ra jujur melintir kan. Ruwet menes secara politik napa? Melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rondok dablek jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat model qasar napa pancen jenengan lali? Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuwur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge. Dene cocok wae wong ka. Cara dadi 6 rakaat dene protes. Wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi Dzulyaden tanya, aku siroti sholat amnasita ya Rasulullah. Ini sholatnya di qasar atau memang jenengan lupa? Ternyata Nabi jawabnya pede. Kullu dzalika lam yakun. Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Enggak, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan. Tapi ternyata Nabi pede. Kullu dzalika lam yakun. Enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab kulo dari kalam yakut itu Nabi abek tindak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya, terus tanya Abu Bakar Umar. Apa betul itu terjadi? Ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden itu? Sahabat semua bilang qalu na'am ya Rasulullah, iya aja. Abu Bakar orang ngomong, saiki malah ngomong perkarane Nabi. Ayo resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab na'am, Nabi takbir lagi Allahu Akbar terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lan wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Tapi aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan, bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa dialek. Terus kedua peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi udah tiru ini kalau cerita. Nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk maknani ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya, napa? Ahzab itu koalisi, jam'u hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasara Najran dan kafir napa? Quraisy itu berkoalisi, bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya, Nabi ya, ketok Nabi ini. Ya Rasulullah, ini perang tidak imbang. Menurut Anda gimana? Jawab Nabi, ya sentaini ae nang Madinah, nak diserang ya dilawan, nak ora ya wis. Mati ya Allah. Nabi nganggep mati kan biasa, mati ra Allah. Mati apa? Syahid. Ya ana sahabat sing cerdas, sing ya rada cara ra sahabat ya darani kurang ajar, tapi wong ndekne sahabat. Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi? Ya Rasulullah. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ana hikmahe. Ya Rasulullah, ini ara'yun turaka am wahyun. Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu? Jadi Nabi cek tentang maksud piye jadi Nabi. Ya kalau itu wahyu ya sami'na wa ata'na, tidak akan mengurangi dan tidak akan menambah. Karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul. Jadi Nabi, gak itu pendapatku. Lah ini hadis saya, ndak ini pendapatku ya Nabi. Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar.
Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa apa? Diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi. Dari Nabi, al-qaulu qauluk. Ya pendapatan sing bener. Akhirnya disepakati, dipapak, dikhondak. Tembudi? Tengkhondak. Setelah dikhondak, gak rasional juga, tetap kalah kan? Terus dari Nabi, aku itu Nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunia pinter kue. Akhirnya Salman Al-Farisi punya ide bikin apa? Khondak. Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa? Khondak. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khondak. Kira-kira napa jurang ini kuda terbaik ora iso napa? Menculot. Terus akhirnya bikin khondak. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. Ya Rasulullah ini pendapat pribadi apa wahyu? Gak iki pendapatku. Nabi jujur antara ini wahyu. Saiki kan mboten. Kiai ngomong ikhlas ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang ngomong ikhlas. Gak salami templek gremeng. Lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak jujur apa pendapat pribadi. Ya kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Nek nak jujur hebat apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi rupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu enggak usah ragu Nabi alati kok enggak perlu karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu. Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Kula baleni malih nggih. Ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Lan iki nek sering lali, alhamdulillah, sanggep bae rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, dadi kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, sak lanyala wong sak donya yo tau lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga cahku diwelasi pangeran. Oleh deres kok rontok banter. Aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanu qri'u kafala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu saya tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wes akhirnya enggak dianggap omongan sing batalno napa sholat. Paham gitu. Terus Nabi nate sholat wonten dugi imaman, mun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi sholat lagi. Ditanya, saya lupa belum mandi junub. Ya biasa Nabi ora sok suci kowe ono isen Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya tapi itu tadi ya sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal. Kasus ini apa? Normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra. Mestinya terusannya ayat kan alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. Wa manat, pokoke Lata, Uzza napa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa sruwing-sruwing krungu, pokoke ana ayat tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Wo iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sampean Lata Uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm sebut itu. Sebut anahu adhaka wa abka wa anahu amata wa ya terus sing sujude pas grebut itu surat Najm. Wa najmi idza wa ma dalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul sing guri-guri napa ya afara'a sebuti seperti afar ayat al-akta atau kalau ain tahu ilmul ghaibi fa wa yara am lam yunabba bima
fi sumsa wa Ibrahim alladzi wafa la taziru wa ziratu isra ukhra. Pokoke sak teruse niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok sholat. Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat jagungan-jagungan itu ngerti. Jare wong kafir tumben Muhammad apian. Lah piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang napa? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Kula ora iso nak maknane gaya Jogja. Mbok les piye maknane Syatmul alihah ku misoi. Nabi misoi. Wong lafate Syatmun kok. Ya tetep maknane napa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah terus Jibril teko, ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima. Nah, itu mau terus Allah Ta'ala fayansakhu wa huma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil terus sumayuhkimu wa hunapa ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra terus alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Lah niki sing masalah-masalah ila yaumil kiamah terjadi. Ya mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarit, nang ngoten dadi napa? Khawarit. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak napa? Wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti napa? Benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basariyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ra tau lali repot sampean. Ngaji Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji. Wah niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiran. Wah niku padahal Nabi hanya hajjatan wahidah. Kalau baleni malih Nabi itu hajjatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada 3 kaifiyah haji? Ya niku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajjatan wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ana sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan mboten eling nak sing ngengken haji ifrad niku jenengan?" Ya aku eling ya. Lah kok mboten tamattu kados kula, sik lakoni ae aku ora aja. Aku beda mbek kowe ya. Berkali-kali haji poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol? Lastu kahayatikum, aku ora koyok kowe jare bitu yu'minu rabbi wa yaskini. Aku ora koyok kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, lali ta khususiyah, repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat ndi lali, ndi khususiyah. Ya wes akhirnya mulane omong kosong, wong ra buta ulama iku omong kosong.
Tetep wong butuh ulama. Sing ngajine akeh, sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek iki gede. Kula mbek iki gede tetep kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener kula, kan kula pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwat. Wis kuwat. Kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab bener ora, ilmune mbok tok ora, karena dia populer nasional iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo, berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Wis kowe kudu rido iku kok dari pangeran. Kula nggih biasa mawon, tapi tetap tak wancam ning akhirat tak lawan ya bener. Mergo ning akhirat jelas populer kula yakin yakin hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, kiai donya akhirat tak ancam wedi den. Karena repot itu tadi. Kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita enggak keterucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka enggak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada mazhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada mazhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ndak ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Rak roh aku tak dudono tak ini di kitab Mahali. Imam Syafi'i fatwa di kaul jadid nak waktu maghrib itu wong wudu salat 5 rakaat waktu maghrib entek itu justru kaul jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilange mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaisa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadise. Tenang ae padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alama fatwane Gus Bak batal demi hukum enggak apa-apa. Kayak kasus P3 kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus pastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Bak apal 13 juz aku 3 siji misalnya apalah. Ya enggak apa-apa saya omong-omong. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya enggak, memang itu ya sudah begitu sunai pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, ya Rasulullah ini wahyu apa enggak? Makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Yaitu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia, terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih situ karena ini urusan dunia ketika Nabi. Kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyaku. Kowe luwih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia kowe nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh dunia. Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mbek Ruhin pinter dia. Mboten Firman pinter di. Pinter Ruhin cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak, pinter kowe kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan? Misalnya urusan tuh, pokoknya urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawe, sampean tak ceritain ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Madinah. Mergo mancan mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian niku wis entuk bojo. Nabi gawe. Jong kowe ketoke kok guyang-guyu raimu kok rada abang kena apa-apa kowe depresi. Wah, kula pun payu rabi. Nabi ku kok iso maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu tuh pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Jadi itu kayak kudu roh. Jadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten Salman Al Farisi.
Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh wong sunahe ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al-Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi. Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok dukon perang tanding. Bangkune sahabate biyen to kabeh tapi mbake ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. Mat, iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding, jago entokno, jagoku tak takono. Jare Nabi yo iya jarene. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu kowe iso bayangno. Wong kiai perang ora lucu, apa meneh napa? Nabi. Lho mboten sampean ben ro, makanya bener qadhiyat. Qadhiyat itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar yang mau maju, ya Umar yang terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, jangan kamu Umar, karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa tanding. Jadi Nabi, aina Ali, Ali di mana? Teng kemah ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang teng kemah. Gua armat. Armat itu belen. Jadi gua apa? Armat. Mbok arani rasupan meneh Ali kok napa? Belen. Wong hadise gua napa? Armat. Belen. Lah Nabi ku yo lucu, tapi yo fatu jadi celuk Ali jadi. Dadi celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi marisi ilmune kangelan yo marisi napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani padha wae. Akhirnya marhab perang mbek sinten? Ali. Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik, ahli strategi perang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri detail-detail cerita nak sing duwe konsep Honda ku misalnya Salman Al-Farisi. Kok sing perang tanding Ali. Ojo kok pepe darani Nabi konsep terbaik. Sing duwe ide ku Nabi, liyane ra ro. Ya mungkiri tareh to terus. Paham ya? Jadi niki kula terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal. Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. Oh iya cong aku mau lali. Lah laline Nabi terus jadi peristiwa banyak. Termasuk nak kue poso Ramadan kok lali mangan, ya terus wae. Tapi nak mangan nanti glegeken ngombe ya mbos. Pokoke Nabi ngendikane kue nak lali mangan ya mangan ae. Iku rezeki kok pangeran. Ya akeh sahabat sing lali. Sing marah iku lali jima lek parah to. Parah iku. Sarap menane. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bariku matur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kok rusak? Badhe ngloni bojo kula padahal napa Ramadan. Jare Nabi, lha kowe iso merdekakno budak mboten. Poso rong wulan. Lah poso Ramadan nek ketrudut jima malah kon poso. Kon poso rong wulan berturut-turut. Ya nek ngono faat imsitina miskinan jare Nabi, kowe ngekeki wong swidak miskin. Jenengan wis sepundi wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan ngadepi kere. Lah iya, kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Jadi bener to Nabi? Ya Rasulullah, ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa? Wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis tasaddaq biha aja. Cek takok nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe sak keluargamu. Wis iso jima, ijen entuk. Ayo parah, kabeh ahli hadis sepakat hadis ku sahih, kemproh to. Wis jima dikeki kafarah ora kuat. Malah entuk. Ya sing ngono iku kelakuane sahabat sing ngono. Nah terus dia darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semono ora hadis kok pelecehan. Lah kula nu sering berhadapan-hadapan mbek Kiai normatif, ngajine ora khatam normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing crita iku Imam Bukhari, Imam Muslim didarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap ini secara etis? Lha wong kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih, barokah wong napa? Salah. Mbok ora ana salah, ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi barokah kriminal. Mengko ora ana kriminal ora ana polisi.
Pabrik sampo sing nglahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa?